lagu yang spesial untuk duet Pak Po sama Dasko Elaskan. Yes. Spesial buat teman-teman Kawula Muda, semoga bahagia selalu. Iya Mbah nemu lab TikTok. FYP ora? Ora. Sing nonton piro? Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki bepu jan atine ngendi aduh wong ayu kang tak anti-anti. Armada Indonesia Malaysia Sik Ses Wong bagas saja sirane mangsa aku teko gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambani ati kujiwa kang mas tentremno hatimu aku setia nganteni sliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci manggih rahayu You Armada JP Joko Production. Terima kasih Kama Joko Pardi. Ada Zia Project luar Halo, Mbak biasa. Indah. Enek koncoku Siapa dong? Mbak Indah. Nanti bisa nyanyi ya. Bisa. Oke baik. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki bepu jan atine ngendi wong ayu sing tak impi-impi. Yo yo. Fabia Ellen Asoy. Ya Mas Adi. Adi biasa. Sikat dong ayu. Nih. Say. Wong bagus aja
luar biasa keluarga besar.